Sedaya ingkang hadir dipun mulyakaken dening Allah, dipun paringi hidayah, diparingi rahmat, dijembarno rezekine, didawakno umure, disenengno keluargane, matine husnul khotimah. Amin. Kita lajengaken tasih bab namanya bab takbiratul iftar. Ngene bab takbiratul iftar. Donga-donga sing diwaca nalikane takbiratul ihram lan carane takbiratul ihram. Wa alam ngerti sira annahu satemene kelakuan la yasihu rasa apa at-takbiru takbir wala ghairuhu minal adkari lan liyane takbir minal adkari saking pira-pira pikir hatta yatalaffadha sehingga ngelafatno sapa wong bilisanihi kelawan lisane wong bihaitsu yusma'a sekirane krungu sapa nafsu awak dhewe ne wong ida lam yakun mono nalikane ora ana lahu ketuwe talafut bilisan aridon iku persulayan. Waqad qadamana bayanu hadi fil fusuli lan teman-teman wis nerangno ing dhisik apa bayanu hada utawi penjelasan iki bab fil fusuli ing dalam pira-pira fasal alati kang fi awalil kitab kang ing dalam kawitane kitab. Fa ing kana ono iku bilisanihi kelawan lisane wong harasun apa cacat bisu auyubun utawa ya cacat padha haraka mau gerakno sapa wong ing lisan bikot terima kelawan sekirane barang yang biru kuwasa sapa wong alahi ngatasé haraka wa tasifu lan sapa salatu salate iki bab jelasna masalah talafut bilisanihi. Jadi rukun-rukun wacanan rukun sing kudu diwaca iku kudu diucapkan dengan lisan. Kok nalikane ora diucapno karo lisan mongko salat uga sah. Minal adkari kata talafut bilisanihi sampai krungu awake dhewe. Wis terang mereka itu. Tapi bagaimana dengan orang yang tidak bisa mengucapkan karena mungkin ada cacat lisannya, harusun bisu, auyubun utawa cacat sehingga gak bisa mengucapkan kalimat harroka monggo mau kudu gerak lisane sak kuwate. Nek wis ra iso wa tasihu mongko sah apa salatu salat. Dadi sak mampune. Misale ora iso ya karena cacat yang mau digerak-gerakno. Ya nek sing iso mengucapkan harus diucapkan dengan lisan. Wa alam ngerti sira annahu la yasihu takbiru bil ajamiyati. Ana usatamene takbir layasiku rasa apa takbir bil ajamiyati kelawan bahasa ajam liman kanggo wong kodaro kang kuwasa sapa man alaihi atas takbir bil arabiyati kelawan bahasa Arab. Jadi misalnya ana kok wong mampu menggunakan bahasa Arab kemudian takbir dengan menggunakan bahasa selain Arab mongko takbire uga ora sah. Misale kaya wong Malang iki kok sampe saya krungu salat mari ngono salate diartekno bahasa Indonesia. Jadi takbir ya ora Allahu Akbar tapi Allah Maha Besar. Nah iki kan dene gak ngaji fikih. Jadi yang penting mantep ngene. Soalnya menurut dia salat ning gara artine gak mantep. Sing diucapno gak ngerti. Iki menurut apa ini kelompok orang
fikih dhewe. Dadi kabeh salat diartekno Allah Maha Besar. Nek ngono kabiro. Alhamdulillah katsira, segala puji bagi Allah. Orang nganggo bahasa Arab blas. Nah iki ora sah takbire nek nganggo bahasa selain Arab bagi yang mampu. Wa amman man la yakdir. Wa amman anapun utawi wong layak diru kang ora kuwasa sapa man kaya sing mongko sah apa takbir wajib bulan wajib alaihi atas man apa ta'allama belajar al-arabiyyati yang belajar bahasa Arab. Misalnya kok durung mampu napa salate sah napa boten. Misalnya mosok Allahu Akbar gak iso le. Allahu Akbar. Misalnya kok gak iso teman-teman gak iso lagi mlebu Islam utawa wis krungu Islam tapi gak tau kumpul no masjid no musala gak tau mbadai no salat iki misale. Oh gak iso maca takbir. Lagi mlebu misalnya. Berarti kan dia wis kepengen benar-benar sholat. Waktune sholat wis mlebu tapi wong mau durung iso ngucapno. Bagaimana? Sholatnya tetap sah. Tapi ana tapine wajib ta'alamal arabiyyah. Wajib belajar bahasa Arab. Fa in qassara mongko lamun males sapa man fi ta'limi dalam belajar lam tasihhu mongko rasa apa salate man. Tapi kok males mau ya wis ora iso ya wis takbir ya ora iso cah teman misalnya. Karena tidak mau belajar mongko karena kesengajaannya enggak dalam belajar takbir maka ya ora iso maca takbir. Muni Allahu Akbar berarti Allahu Akbar misalkan. Ini kok diterus-terusno karena malas belajar, mongko belajar apa jenenge salate mau gak karena jarak bahasa Inggris. Ora belum belajar jenenge kan jarak. Wajib bulan wajib apa i'adatun apa baleni ma ing barang apa salat sapa wong ing fil muddati ing dalam mangsa alati kang kosoro kang males sapa wong fiya ing dalam salat saking belajar. Jadi misalnya kalau mau males sampai pirang-pirang bulan gak gelem belajar takbir, mongko wong mau butuh sampai akhirnya iso dalam waktu 1 bulan. Sing malesnya mau gara-gara gak belajar butuh dibaleni sholat selama 1 bulan. Ini hukum fikih. Hukum fikih itu jelas. Jadi nek kodok ya butuh kodok itu tungane ono iki. Nek ra iso blas kecuali sing ora belajar iku sing gak oleh. Jangan orang blarang. Wis penting mau salat ae nek iki kan ngerti kudu belajar. Yang mualaf itu kan kawitan masuk ya ora iso blas, tapi akhirnya belajar. Nah iki hukume. Wa alam ngerti sira annal madzhab bis-sahih. Satemene madzhab kang luwih sahih al-muhtari kang den pilih. Iki mazhab Imam Syafi'i dan Imam Nawawi antakbiratil ikhramis antakbiratil ikhramis atau takbiratil ikhram la tamudda iku ora den dawakno bal yaqulu balik maca sapa wong ha ing takbir masru'atan iku den syari'atan disyari'ataken wa qila lan den ucapaken tamudda iku den dawakno. Wa amma baqi at-takbirati monggo lamun tetep apa takbiratul fal madhabu madzhab as-sahih kang sahih al-mutaridun den pilih istaqbaba iku den sunataken apa madhaha ndawakno takbir ila ya sholat itu sholat sapa wong ila rukni maring rukun Allah dikang badha dalam sawise rukun. Terus wacanane takbir iku ana sing ngarani didawakno, ana sing ngarani gak didawakno. Tapi mazhab yang luwih sahih itu didawakno sampai mengikuti rukun berikutnya. Jadi wacanane dawa niku. Misale nek takbir ketika niat niku ora dawa Allah
Tapi rukuk niku kan boten dawa Allahu Akbar. Karena antara rukun pertama dengan rukun berikutnya tidak panjang. Tapi ini bermaca surat terus sujud niku kan dawa Allahu Akbar sampai mencapai rukun berikutnya. Dan itu menurut mazhab yang sahih Imam Nawawi, dia mengatakan berarti mazhab Imam Syafi'i itu disunahkan dipanjangkan antara rukun yang panjang dengan rukun berikutnya yang membutuhkan gerakan dawa itu sendiri. Wakila lan ucapakan la tamudda ora den dawakno. Para umat dama mongko lamun dawakno ing marafat la ya mudda ora den dawakno. Au tarokato ninggal mudda ing dawakno lafat ya mudda kang ora dawa lam tubtilu mongko ora batal apa salatu salate. Misale kok endek-endek ya gak apa-apa, lakin tetapi ne fatat mongko putus apa al-fadilatu keutamaan. Jadi misalnya kok pas ono imam misalnya bar maca surat terus sujud ya. Surat terus sujud. Itidal rukuk terus itidal ini kan dawa. Misalnya kok dene iku ora didawakno macane Allahu Akbar. Ya tetep sah, tapi kurang utama. Soalnya piye? Imame sing pondal-pondal. Misalnya sampean mari sujud kedua dari rakaat pertama. Sampean misalnya kok bacaan takbir pendek, Allahu Akbar. Terus sampean ngadeg kan suwi. Allahu Akbar. Terus sampean ngadeg. Iku nek ora patek niteni, makmume sesuk lungguh maneh. Allahu Akbar. Iki menghilangkan fadilah. Jadi wayah rukun yang antara rukun satu dengan yang lainnya membutuhkan waktu yang lama iku didawakno. Wa alam marstiyo sira annama khalil madda. Samene panggonan kang dawa badal lami ing dalam sawise lam minallah sing kalimat Allah. Wala yamudda dan radawa fi ghairi ing dalam liyane lam. Sing didawakno niku lam kedua. Allahu Akbar. Ora kok Allahu Akbar keliru. Allahu Akbar ya ora. Sing bener Allah lam jalalah. Allah iku lam, kalau mereka tak lam. Itu sing didawakno huruf lam. Allahu Akbar. Ora ane utawa bane. Fasl tapi iki mufassal wa sunnatu tawi kesunahan ayat haro yen to banterno sapa imam bitakbiratil ihram kelawan takbiratul ihram wa ghairi halan liyane takbiratul ihram liyusmi'a supaya krungu hu ing imam sapa al makmum wa yusirru lan ngalokno sapa al makmum ya kelawan takbir bihaitu yusmi'a sekirane krungu nafsawi awak dhewe ne makmum. Jadi disunahkan imam itu mengeraskan ketika mengeraskan bacaan takbir sampai makmumnya mendengar. Kadang kan ono misalnya ngimami jamaah wakeh lah kok teko guri gak krungu, berarti kudu buwanter nek imame takbire dibanter Allahu Akbar. Nah sanu boten diterusno fa in jahara maka lamun banter sapa makmum au asira to ngalokno sapa imam lam tufsidu mongko ora rusak apa salate imam. Tetep ora apa-apa. Misale kok makmume sing banter, kok imame sing malah alun, nek gak apa-apa. Tetep sah salate. Wal yakhlisu ala tasihhi takbiri. Nalikane kepengen ala tasihhi takbiri ing atase benerno takbir. Fala yamudda mongko ora falam yamudda. Ora ndawakno fi ghairi maudhi dalam saliyane panggonane ndawakno fa in maddal hamzati. Monggo lamun ndawakno sapa wong al hamzati ing hamzah minallah sing kalimat Allah. Dadi nek ndawakno aja kalimat
hamzah berarti jadi kalimat Allah. Artinya apa? Ini Allah berarti menjadi kalimat istifham, hamzah menjadi kalimat tanya. Ini sampean macane Allah berarti apakah Allah artinya. Allahu Akbar artinya Allah Maha Besar. Tapi sampean nek maca Allahu Akbar artinya menjadi apakah Allah Maha Besar. Malah keliru kan? Ya, keliru sak dawa ndek ternyata artinya menjadi beda. Allahu Akbar artinya Allah Maha Besar. Kalau dibaca Allahu Akbar, apakah Allah Maha Besar? Tambah takon berarti. Jadi kalimat tanya. Iku sing gak ana. Wa asba'a fathatil ba'i utawa fathai ba sing didawakno min akbari sayang kalimat akbar lafat akbar bi khaitu syarat sekarne dadi apa kalimat lafat akbar ala lafzi akbar ing atas lafat akbar dadi baris sing dawa akbar lam tasihhu monggo rasa apa salatu salate wong misale sampean kok takbir Allahu Akbar salate mela ora sah soalnya takbir niku takbiratul ihram niku rukun. Nek rukune gak dibenerno salate gak sah. Nek gak roh piye? Ya sah wae nek ora roh. Piye maneh mar ora gelem ngaji. Tapi sok ben nilaimu elek nang akhirat. Salahmu gak gelem ngaji. Ono diulang ngaji tenanan kok budak. Jadi zaman macane Allahu Akbar salate ora sah. Utawa macane Allahu Akbar ya biasa. Ini tititan ini membatalkan sholat. Faslun. Nek ra iso ora apa-apa. Tapi ya kuwi lah nilane salate yo elek sampeyan. Ya bener kok diterima, tapi ya mbah nilane malah kan begregeten bareng. Bocah iki niat sembayang ora ngono. Bocah ora tenanan sembayang. Sampai sekolah ya nek gak iso jawab gurune gregeten. Wong malaikat ya malah gregeten. Oh, bocah pencen sih kaya ngene. Wis diulangi gak gelem belajar. Iki dhewek belajar supaya ben iso. Faslun ilam mardiya sira anna sholata satamene salat allati kang ya kang utawi alati salat rakaatane wa salat rong rakaat syuri'a mangkoten syariataken fiya ing dalam rakaat ini ihda asyrata takbiratin ing 11 takbir. Salat rong rakaat akeh takbir piro? 11 takbiran. Sampeyan hitung poe. Waladilan salat ya utai salat salatu rakaatin sab'a asyrati takbiratin. Salate telung rakaat sab'a asyrati takbiratin mongko takbiri akeh pinten? 17 takbir. Nek telung rakaat. Nek rong rakaat niku 11. Walati te salat ya utai alati arba'at rakaatin. Salat kang patang rakaat ithnata mongko loro wa isyruna lan 20 takbiratan apane takbire. Takbire berarti pinten? 22 kali. Fa in fi kulli fa inna fi kulli rakaatin. Fa inna mongko satemene fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Khamsun takbiratin iku 5 takbiran. Setiap sholat niku kan 5 takbir. Jadi kalau 4 rakaat berarti pinten? Ya 20 ya 22 takbir. 4 ditambah terakhir. Takbiratul ruku'i iku takbiratul ruku'i maring rukuk wa arba'an lan 4 lil mus sajdatah ini maring takbir sujud loro waraf ulan ngangkat min saking sajdatah ini 4 berarti wa takbiratul lan takbir ihram wa takbiratul qiyam lan takbir ngadeg minat tasyahud saking tasyahud awal. Nah niku hitungane ngene-ngene iki sing iso ngitung ya wong sing ulama-ulama sing ngitung nulis kitab nek dheweke mboten ngitung ngene
syaraté wonten. Misale kok takbir kae piye? Sing paling utama sing dadi rukun takbiratul ihram. Takbir yang lainnya kan sunnah. Tuma iklam monggo kari-kari ngerti ya sira anna jami'a hadi takbirati saat menes sekabehane ikilah takbir sunnatun iku sunnah lautaro kala meninggal sapa ha ing takbir amdan krana nejo sahwan utawa lali la tubtilu mongko ora batal apa salatuhu salate wong wala tuhrimu lan ora haram alaihi atas imam wala yasjudu mongko lan ora sujud lisahwi krana lali illa takbiratul ihram kejaba takbiratul ihram fa inna mawasal takbiratul ihram la taqidu ora sah apa salat illa biha kejaba kelawan takbiratul ihram bila khilafin kelawan tanpa persulayaan wallahu a'lam. Jadi kalau yang takbiratul ihram itu yang rukun, misalnya kalau jenengan mboten takbiratul ihram niku mboten sah. Sampai dijelasno karo Imam Nawawi, misalnya kok bacaan takbiratul takbir niku kok salah, niku wis gak sah salate. Ilam ngerti sira. Annahu satemene kelakuan anahuma qad ja'at fihi. Teman-teman teko fi ing dalem bab mayakulu ba'da takbiratul ihram. Jadi donga sing diwaca sawise takbiratul ihram. Apa hadis pira-pira hadis kathiratin kang akeh. Yak tadi kang bakal teko majmu'aha alaikum bulane hadis ayak kulai ngucap sapa sira wacanane niki Allahu akbar kabira dengan wacan walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayat maknani ben iso artine Allahu akbar kaya Allah akbar iku maha agung kabiran tur maha agung walhamdulillah kabeh puji lillahi kagungane Gusti Allah katsiran kelawan akeh wa subhanallahi maha suci Allah bukratan ing dalem waktu isuk wa aswilan lan waktu sore wajah tu madhep sapa ingsun wajhiya ing kekuasaan wajah Allah lilladzi maring dat fatara kan nyiptakno sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi hanifan kare suci musliman tur pasrah wa ma ana lan ana ana utahe ingsun minal musyrikina iku setengah sange pira-pira wong kang musyrik. Inna sholati satemene salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun wa mahyaya lan urip ingsun wa mamati lan mati ingsun lillahi iku kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. La syarika ora ana sekuton lahu kedue Allah. Wa bidzalika lan krana mengkono-mengkono perintah umirtu den perintah sapa ingsun wa ana utahe ingsun minal muslimina iku setengah saking pira-pira wong kang Islam. Dengan sampai kono biasane ini wajan wajib la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Biasane sampai kono tok. Nah iki sing ana terusane nek jenengan kepengin salat men tambah dawa Allahumma du Gusti anta utai panjenengan al-maliku iku maha penguasa la ilaha ora ana pangeran illa anta kecuali panjenengan anta utai panjenengan Rabbi iku pangeran ingsun wa ana utai ingsun abduka iku kawula panjenengan dalam tu wis dolim sapa ingsun nafsi ing awak ingsun wa taraf ngaku sapa ingsun wa taraftu bidambi kelawan dosa-dosa ingsun wakfir mugi ngapura panjenengan li dumateng ingsun zunubi ing dosa-dosa ingsun jami'an halis kabehane wa innahu mongko satemene kelakuan la yakfiru ora ana kang bisa nyepuro al-dzunuba ing pira-pira dosa illa anta kejaba panjenengan wahdi mugi nuduhaken panjenengane ingsun li ahsanil akhlaqi maring pira-pira maring bagus-baguse pira-pira akhlak
layah tigang ora bisa nutuna li aksaniha maring baguse pira-pira akhlak illa anta kejaba panjenengan wasrif lan nyuwung ngindarno anni same ingsun wasrif lan mugi ngindarno panjenengan anni same ingsun sayyi'aha ing ala-alae akhlak la yasrifu kang ora ana bisa menghindarkan sayyi'aha ing alae akhlak illa anta kejaba panjenengan labbaika teka sapa ingsun ka panjenengan wa sa'daika lan nglakoni perintah ing panjenengan wal khairu lan utahe kaapian kullu sakabehane khair fi yadaika iku ing dalem kekuasaane panjenengan wa syarru daika elean laisa iku ramo ilaika dumateng panjenengan ana utawi ingsun bika iku kelawan panjenengan wa ilaika lan marang panjenengan tabarok namo suci mutabarokmu pemberi barokah jenengan wa ta'ala talan maulur panjenengan astagfiru nyuwun sepura ingsun dumateng panjenengan wa atubu lan nyuwun taubat ingsun ilaika marang panjenengan wa yaqulu terus donga maneh dongane duwa niki jenengan nek iso kuwabe waca iku wis suwi temen salate Allahumma do Gusti bait mugi ngedono panjenengan baini ing dalam antarane ingsun wa baina khotoya ing dalam antarane kesalahan pira-pira kesalahan kama ba'atta kaya oleh ngedono panjenengan bainal masyriqi ing dalam antarane jagat wetan wal maghribi lan jagat kulon Allahumma du Gusti nakko kang nyuceni mugi nyuceni panjenengan ingsun min khotoya ya sanging pira-pira kesalahan dosa kama yunakko kaya oleh den bersahi apa ataubu pakaian al abyadu kang putih minat danasi sanging pira-pira kotoran Allahumma du Gusti aksil mugi basuh panjenengan ni ing ingsun min khotoya ya sanging pira-pira kesalahan dosa bitalji kelawan salju wal ma'i lan banyu wal baroti lan embun ya dongane dawane ngoten iki wong-wong khusus sing ngeten iki dhewek bisane napa macane kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalik umirtu wa ana minal samono tok ya wis isone lah ya iso dawa sampean waca iki kowe nek kaji yang nek kaji umroh digawani buku ya buku nek sampeyan wayah tawaf ana wacanane dhewe wayah sa'i ana dongane dhewe wayah panjenengan waca sowan serimpet kancane oke dongane mantep ngoten ae ora mantoki iku dongane ana dhewe-dhewe pon sing iso ae sing penting iki lak angel fakulu hadal makmuri monggo te saben-saben ikilah zikir tabata monggo tetap fi sahihi an Rasulillah sanging hadis sahih an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah wajalan tengok fil babi ing dalam bab ahadisi pira hadis ukhra kang liya min saing hadis hadisun Aisyah radhiyallahu anha hadis saking Sayyidah Aisyah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam saiki hadis diterangkan ida iftitahana likane buka sapa kanjeng Nabi salat ing salat ngawiti salat kala mongko maca sapa kanjeng Nabi maca niki ten ngene hadis Sayyidah Aisyah subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka iki dongane kanjeng Nabi Allahumma subhanaka mau suci panjenengan Allahumma du Gusti wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan wa tabaraka lan maha pemberi barokah panjenengan apa ismuka asma panjenengan wa ta'ala lan maha luhur panjenengan apa jadduka keagungan panjenengan wala ilaha lan ora ana pangeran
ghairuka sa'liyone panjenengan. Nah iku dungane Kanjeng Nabi nalikane wis bar takbir Allahu Akbar maca niki. Rawang riwayatan ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi, wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah, biasani digelawan pira-pira sanad dhaifatin kang dhaif. Tapi hadisnya dhaif. Wa dhaifulan dhaifna ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi, wal Baihaqi lan Imam Baihaqi, wa ghairihim lan liyane Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Baihaqi. Wa rawang riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i, wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah, wal Baihaqi lan Imam Baihaqi, min riwayati Abi Sa'id Al-Khudri, sange riwayate Abu Sa'id Al-Khudri. Wa dhaifulan dhaifna ing hadis, wa dhaifulan dhaifna sapa Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, wa Ibnu Majah wal Baihaqi hu ing hadis. Kala ngendika sapa Al-Baihaqi, Imam Al-Baihaqi, wa rawiyalan den riwayataken al-istiftahu apa istiftah, bacaan iftitah ning maksudnya. Subhanakallahumma bihamdika. Donga niku mau an Ibnu Mas'ud marfu'an. Dari jalur lain itu disebut hadis marfu yang diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud. Ini sejarah hadis, cerita-cerita. Wa Anas lan saing sahabat Anas marfu'an itu hadis marfu yang dari Anas juga marfu sahabat Anas. Wa kullu halan saben-saben hadis dhaifatun iku dhaif. Jadi hadis yang mengatakan Kanjeng Nabi ndonga subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, niku hadis dhaif. Wa asahhu qala ngendika sapa Imam Al-Baihaqi, wa asahhu kang luwih sahih ma iku hadis ruya kang diriwayatkan fi dalam hadis an Umar bin Khattab, saking Umar bin Khattab radhiyallahu ridani sapa Allah anhu, saking Umar bin Khattab. Summa mau kari-kari ngrawang riwayataken sapa Imam Baihaqi ing hadis bi isnadi kelawan sanate anu saking Umar bin Khattab. Ana usatune Umar bin Khattab kabbara iku takbir sapa Umar bin Khattab. Summa qala kari-kari maca sapa Umar bin Khattab, maca napa? Subhanakallahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Sing teko sinten? Teko Umar bin Khattab nyu hadis niku. Sing non dhuwur mau kabeh sahih. Warawina lan riwayat terkena ing kita fi Sunanil Baihaqi, ing dalam kitab Sunani Al-Baihaqi, Imam Baihaqi, anil Haris saking Imam Haris, an Ali radhiyallahu anhu saking sahabat Ali radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sayyidina Ali, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida istiftaha nalikane ngawiti sapa Kanjeng Nabi as-sholata ing salat, qala monggo maca sapa Kanjeng Nabi la ilaha illa anta subhanaka dzalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta wajjahtu wajhiya ila akhirih. Terus hadis liya sing diriwayatkan Sayyidina Ali Kanjeng Nabi ndonga niki, la ilaha illa anta, ora ana pangeran illa anta, subhanaka dzalamtu nafsi, mau wis arten, wa amiltu lan ngamal sapa ingsun su'an ing amal elek, faghfir mugi ngapura panjenengan li marang ingsun, inna sak temene zat layak firu kang ora bisa nyepura adzuluba ing pira-pira dosa ila anta kejaba panjenengan. Wajah tu iku mau terus ila akhirih sampai wa ana minal muslimin. Wa hadisun dhaif, hadis dhaif. Qala Al-Haris ngendika Imam Al-Haris Al-Awar, jenenge Al-Haris Al-Awar, muttafaqun sepakat ala dhaifi ing atase kedhaifane perawi Haris Al-Awar. Tiada sanad yang dikatakan, semua sepakat dari hadis dan ulama mengatakan bahwa Haris Al-Awar niku dhaif, perawi yang lemah. Wa kana la sapa As-Sa'bi, Imam As-Sa'bi
yaqulu ngendika sapa Imam Syafi'i al-Harithu utawi Imam Haris kadzdzaba iku kadzib, perawi yang berdusta, wallahu a'lam. Dari hadis yang dhaif. Tapi kan mesti sebutno Imam Nawawi nang Muqaddimah bahwa hadis dhaif bisa dipakai selama tidak untuk menentukan halal haram, hukum sunnah ya tak boleh. Amma qauluhu, anapun utai pengucape Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasirru laisa ilaika wasyarru laisa ilaika. Jadi dawuhe Kanjeng Nabi singkat lafadz napa wasyarru laisa ilaika. Wasyarru dai syarru kaelekan laisa ora ono ilaika maring panjenengan. Walaupun memang Allah itu menciptakan kejelekan, kejahatan dan kebaikan, tapi tidak pantas orang mengatakan bahwa kejahatan dari Allah. Ora pantas. Walaupun Allah yang menciptakan kejahatan. Fa'lam ngerti wasira anna madhaibul ahlil haqqi utai madhabi ahlul haq minal muhaddisina saing pira-pira ahli hadis wal fuqaha ilan pira-pira ahli fikih wal mutakallimin lan pira-pira ahli mutakallim ahli kalam minas sahabat saing pira-pira sahabat wa tabi'in lan pira-pira tabi'in sahabat sing ketemu Kanjeng Nabi, tabi'in bertemu sahabat, wa man ba'dhum lan wong dalem sawise tabi'in ya tabi'in min ulama il muslimina saking pira-pira ulama wong Islam an jami'il kainati saking sekabehane golongane mu'alim ulama khairuha liyane api-apike jami'ul kainati wa syarruha nafa'a manfaati haing napa ya penciptaan wadorohalan untuk membahayakan haing makhluk kullaha sakabehane makhluk minallahi itu saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah itu kan menciptakan yang jelek yang bagus dan yang jelek. Dari kalimat syarru ilaika, yang benar bahwa yang bagus dan yang jelek itu semua dari Allah, kulluha minallah. Tapi kudu diatekno iki wa bi iradati lan kelawan kehendake Allah wa takdirihi lan takdire Allah. Wa idza qabata mengalaman tetap apa hada apa ikilah kalimat syarru laisa ilaika syarru ilaika wala buddha mengora kena ora min ta'wili hadal hadis saking nakwili hadis ikilah hadis. Jadi kudu dijelasno ngolak keliru pemahaman. Mosok Gusti Allah nggih elek aku ngono maksude. Wa syarru utawi syarru la yataqarraba iku ora parbi kelawan syarrun ilaika marang sira. Makna yang pertama dijelaskan bahwa walaupun Allah menciptakan kejahatan, tapi tidak bisa disandingkan kata kejahatan dengan Allah, tidak bisa didekatkan dengan Allah. Wa tani itu yang kaping pindho. La sok ada ilaka itu tidak bisa diangkat ilaika teman-teman jenengan. Jadi kalimat syarra ilaika itu gak iso di parekno karo Gusti Allah. Innama yas'adul kalimut thayyibi, kalimat sing apik. Padahal itu kaming telu la yudhafu ilaika adaban. Ora iso den sendekno ilaika dumateng panjenengan adaban karena adab. Fala yuqalu ora kena den ucapaken ya khaliqus syarri, wahai pencipta kejahatan. Ora iso lah. Misale wong kok ngarani Gusti Allah dengan mengatakan ya khaliqus syarri, wahai Allah yang menciptakan kejahatan. Walaupun memang benar-benar takdir itu dari Allah, yang jelek dan yang buruk itu dari Allah. Sing gawe elek ya Gusti Allah, sing gawe apik ya Gusti Allah. Ya wis ngono. Sampeyan takok gak iso. Tapi gak bisa kita mengatakan wahai zat yang menciptakan kejahatan. Gak oleh seperti itu. Ini adab nang Gusti Allah. Walaupun kita yakin bahwa kejahatan juga dari Allah. Al-qadru khairi wa syarrihi minallah. Takdir jelek dan takdir baik dari Allah. Tapi tidak bisa disandarkan kepada Allah. Ngono maknane takdir jelek dan takdir buruk itu. Yang kok men takok tetep gak iso dijawab. Ya semono Gusti Allah gawe ning ngono memang. Dadi sing gawe kejahatan juga Gusti Allah.
Sehingga kebaikan juga Gusti Allah. Tidak bisa disifati Allah itu. Padahal sampai juga iso. Tapi Gusti Tuhan juga sifat yang Rahman Rahim. Bisa juga dia akan memperbaiki. Misalnya kok wong kok didadekno elek iki to. Ya jawabane tetep ya semono iku pancene. Dijawab gak kena wong takdir Gusti Allah itu maha berkehendak. Tapi di balik berkehendaknya itu Allah juga ada sifat yang namanya Rahman dan Rahim. Ya, sama lah ketika kita menciptakan benda, robot misalnya. Robot wis cuwange kan iso ngomong barang. Iso mlaku, mbok perintah iso moro. Kayak remote itu. Nek sing wis sensor suara, mbok celuk ngene robot iso moro. Tapi sampean mosok sakake misalnya robot, sakake perkara duwike. Misalnya robot sampean jongkrokno sampean mosok disake, menganggap bahwa itu makhluk yang mati. Nah, kita di hadapan Allah itu kayak ngono. Sampean diucek-ucek ya ora apa-apa. Kecelakaan sampai ajur, otaknya keluar, tercecer, dianggap oh ya bukan apa-apa. Wong kita adalah makhluk. Padha mek dhewek gawe benda yang kita buat saenake. Kita tidak merasa bahwa itu ono jenenge apa peri kemanusiaan. Ya ora ono lah. Sama nggih boneka lho, mosok ana peri kebonekaan. Gak ono. Gusti Allah sifatnya lebih dari itu malah. Khairi wa syarrihi minallah. Ini sifatnya, tapi tidak bisa disandarkan bahwa Allah itu menciptakan kejelekan. Kita tidak bisa mengatakan ya khaliqus syarri, wahai Allah yang menciptakan kejelekan, enggak boleh seperti itu. Wa in kana lamun ana sapa Allah khalaqan dadekna sapa Allah hu ing syarron. Kama ya yuqalu kaya oleh den ucapaken ya khaliqul khanaziri, wahai yang menciptakan khanazir. Jame kok kecepetan. Tadi pentelas. Wallahu a'lamu bis-shawab. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada